Lho. Ayo tulisannya digawa, ayo. Yo. Terus montan nanti tanpa turun hatiku tanpa What? Stop, stop. Sekali lagi. Sing teko jebol dalu Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Ya sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu. Panggih malih menika. Nggih. Alhamdulillah. Piye to, Lek? Awake dhewe iki suarane ora sengaja lho, Pri. Ora sengaja piye? Sore mau lho keputusane agean mangkat apa ora? Lah terus sing ingkang ringgit sinten Pak Tomo Pandoyo kalian Mas Jalu langsung kaya rindi asu digitik aku langsung kaya gage-gage ngono kuwi lho. Dadi kowe kaya digebuki ngono kae. Ora saking senenge bunga apa meneh ketambahan bareng tekan Bolo Pleret iki ketemu karo Pepunden. Pepunden Pak. Nggih kula nderekaken panjenengan mboten grogi kok sak menika malah grogi nggih kula nek tenggani menika. Ya Allah. Masa mbane arep mbok modusi kok Pak Wito. Ora lho. Grogi iki jenenge kabeh masa ya. Wong aja digebyah-uyah, Nek nderekke penyanipun Pak Anom aku malah ra grogi. Ning nek ditunggoni ngono iki kok gek kleru polahku kleru gek lek joget ora per gek suaraku ora pas tintingan ra ya aku lingsem to Dik. Lingsem. Nek wong Jawa nek jak duwe isin kuwi ijak duwe isin ki berarti ijak mudeng oh iki kleru iki bener iki di sing hak di sing batil ijak mudeng ngono kuwi lho. Kowe ngerti komitmene kita ning kene apa ora? Komitmene piye? Ning kene iki nyengkuyung supaya Bu Sri Mulyani kalian Pak Yoga Hardaya melanjutkan memimpin Klaten lagi. Ngono lho. Dadi perkara liyan-liyan ora penting ada tujuane kuwi. Ya nek sing kleru engko ben dipernahke kalian Mbah Hanom. Ngono lho. Mengke nyaleresaken nggih, Pak E. Dadi kene iki aja nggo ajang golek duit. Mboten. Kudu nggone. Mboten sing bensin kula wangsulke mawon. Loh, kowe iki karo dalang-dalang Klaten rak ya wis sehidup semati to. Hidup semati. Dadi kowe rene mau mergo sing dalang Pak Tomo karo Mas Jalu. Mas Jalu. Dadi kowe gumreget. Misale Pak Juwair ngono kowe ya mangkat apa ora? Ya mangkat kok ya dalang Klaten kok ya. Iya. Misale Mas Dono. Mas Dono ya gage-gage. Sesuk tanggal 1 ya mangkat. Mangkat. Ora Ding, Tanggal 1 le mayang sapa? Anu tanggal setunggal niku nek le mayang Mas Tantu tok kula mangkat nek katutan boke mboten mawon. Lah iya. Lah ya mesake pamore Pak Tatut ngono lho aku pasangan iki lho maksudnya ya anu banget lho. Iki ya ora ngono kuwi cah. Kok lah Mbok Im ya ngomong ngene kok. Mbok Im ngomong de Mbak
anu Bude Mimin ndang kan Bude Mimin mbasake anake. Bude Mimin aku amping-amping ngono lah ngopo aku lu ngoyong karo Mas Tatut. Rasa ngedrop harus semangat aku yo ngono. Pengen pinunjone aja grogi. Ning ya ora ngono, kowe iki kacang aja lali karo kulite. Lah pripun? Lho, kowe ora kudu ngerti perjuangane Mas Duwi terhadap seliramu. Ha iya. Lho sing kotok-kotok dik. Kowe ya melu ndadek-ndadekke, Dik. Menika leres mboten klentu, menika leres Mas Gareng, leres. Ning kudune kono ra ya semangat. Dia harus semangat. Jangan kalah sebelum bertarung. Sini to aku jas kontrene. Allah. Iki kurang piye ta aku ki rak ya trep ta aku le makan kantar-kantar ki. Aku jan udah lumuk tenan kok nek dene iki semua. Nih, begini tambah semangat. Semangat. Mergane apa? Mergane angsal kintunan sate ayam saking panjenenganipun Ibu Warsini Tumiono. Sembah nuwun. Iki mau mergo enek sing nembung sate ayam. Matur nuwun. Ning ya lagi iki lho dalang kok diladeni sate iki. Liyane Mas Nanda lah ya ora enek. Ning komplit matur sembah. Matur nuwun. Sembah nuwun Ibu Warsini Tumiono. Nggih. Pokoke dhewe kan kanca-kanca dalang to. Kok malih gini komite pedalangan lan pepadi Klaten nyengkuyung amrih mulya ki melanjutkan. Wis rasah dadak mikir sing neko-neko rasah ibarate membeli kucing dalam karung. Sing wis cetana mloho garek neruske wae gampang kok dadak ngento-ento sing isih meraba-raba. Jelas terlihat pengalaman ibu tuh wis pirang tahun nderekke bapak sing menjabat saiki dhewe ora nek wakile we dadi lan apike upama meneh sesuk nek wis enek wakile ya Lek. Sansaya paribasan sing durung tumata semakin dilengkapi. Sing durung tercover iki agak petang tahun lho beliau iki menjabat. Ini nyatane perubahannya luar biasa. Dadi nek ade wong cilik iki menyampaikan sing awake dhewe mudeng wae. Ya, Ijen tanpa wakil ki bahasa Inggrisnya apa, Mbak? Single factor. Apa? Single factor. Petro mau piye Petro mau? Single factor. Nek single parent niku wong tua tunggal. Dados nyun sewu. Aku single factor lho. Duda ngopeni anak utawa rondo ngopeni anak niku single parent. Nek niki pemimpin single factor pertama. Nggih, Mbak Apri, Mbak Mimin. Kalian Kang Gareng. Mereka ugi ngatur manuwun dhumateng keluarga besar almarhum Simbah Tukimin Triwidodo. Oh nggih. Kajawi menika matur nuwun kalian Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Endan Ramil saking Juwiring. Aten sembah nuwun. Tan kantun Bapak Lurah ing Bala Pleret kene. Bapak Catur Joko Nugroho. Lan Simbah Haji Sutarno sponsor wedangan. Matur nuwun. Yang tidak lupa relawan-relawan Mulyo atas supportnya. Matur nuwun. Iya, jadi dari semua lapisan saka pengusaha yo nyengkuyung, masyarakat umum yo nyengkuyung, luar biasa satemah dadi kasunyatan, luar biasa. Nggih, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Menika jenengan pun pikantuk sate to? Nggih. Menika wonten menawi mboten klentu lelagon pekarmanipun Ibu Warsini Tumiono. Oh nggih. Biasanipun nggih menika bawa aja turu sore kaki. Oh nggih. Biasanipun mengke lanjutanipun Lagune apa? Sambung Wanci Dalu Mbak Menawi. Oh nggih. Bawa Mbak Apri. Anjing. Nggih monggo. Ya gandeng tok sate iki ra ya. Mereka dipun lajengaken menapa mangke? Sambung Wanci Dalu. Oh iya. Monggo. Mbak Apri, monggo. Mas Bayu sate arep ra. Bawanipun rumiyin. Enggak. Kok regengemen wonten lingking kelir menika kok. Rebutan es batu ya.
masih dadi pertanyaan besar kanggone awakku. Piye? Sak suwene aku melu kanca-kanca dalang, maligine kanca dalang Klaten. Kok angger bawa kok dipasrahke kowe apa aku dianggap ora mampu? Wah. Lho nyon sewu lho iki sing nyatakane ngono ki lho nyon sewu lho. Apa kok jenenge widodari kan loro wis Jawa Antah iki endi? Kualitasnya ditokke kok. Nyon aku nyon sewu lho. Ora njaluk ning nyon sewu lho iki pirsa. Ben kowe ya ketok ngono Iya, ya. ya engko giliran to. Ketok kuwi menghargai. Penghargaan walaupun rakyat sak paribasan sak bait sak klimat kuwi kayak ono kesempatan biar diapresiasi gitu Mas, diapresiasi. Saiki dilanjutno. Ning bareng tak aku tekon karo Pak Bagong Darmono memberi kesempatan karo Apri main pinunjul. Oh, jek terus ngalah ngono barang aku. Kok pripun to main Apri main pinunjul ngoten. Enggak. Dari suaramu sing weton Seraten. Iya. Iya, sakwene di Asta Seraten ki ya. Biasa. Biasa teng pundi lho jenengane. Tegese iki di Asta ki ya diulang. Oh alah. Nek babakan swara mbok menawa berproses ning babakan budi pekerti aku wis tumata. Contone. Ya karo sapa-sapa dhisik tanganku ngradil saiki ora. Weh. Aja nganti, soalnya aku njaga asmane Pak Wito. Lah mongko Pak Wito ki yo tahun nderekke Pak Anom Surata. Apa ya oh mosok dididik Pak Wito dadi rusak lho rak mikir Pak Wito lho. Mongko Pak Wito ki dhisik ndare Pak Anom Surata lho. Pak Anom Surata ora pirsa apa ora ngerti kok malah kembet kening amune rak mboten prayoga to menika lho. Lho, kena pulute to kok paribasan lho prayoga. Iki mbok ya ora banter-banter. Napa? Mbah Anom mbok foto kok ngono ya ora apik. Nyun pangapunten Pak saking mongko king manah kula. Wah. Mongkok. Mumpuk. Nyangking bekar kencanane Mbak Apri. Dalem Mas Gareng. Mangke Mbak Mimin ya dibagi ora ketang mung rong Mboten lare. samangke, sak menika mawon. Berarti kue pasrah iki pas nggon dhuwur lho. Oh ya syukur. Ya. Dadi ngono kuwi. Dadi tahu kemampuannya masing-masing. Oh iya. Ayo. Lah ya kono dumen dhewe ya. Mbak Mimin. Mbak Mimin. Terus pundi? Hati-hati lho, iki keluarga besar Sop Pak Min ya ta? Nggih. Putra Mas Sipit kalau Mas Mul, Mas Tri, Mas Radin. Saking Bagong Grup, Sanggar Cemara. Sanggar Semarang. Kagungannya Mas Mul Purwowijaya. Kalian Haji Sun. Pak Haji Sun. Nah. Terus Kalian Dwijo Laras. wah Dwijo Laras Mas Kangko. Laras. Lah iki duwi ora triming iki. Iya. Ya siapa? Oke. Lepo jupuk suara ki kok ya lirih-lirih ngono lho. Nek wani aja wedi, nek wedi aja wani-wani. Yo, tunjukkan. Yo. Sak kese sak ploe bar didedek Pak Wito iki. Suara ki kudu ora ketok menonjol. Wah. Ning dirasa penak. Wis kaya nek wingi aku ngarani suara kaya anu Budawi Mardaningsih ora percaya. Heeh, lha nek saiki Kaya Bu Dwi. Dwi sapa? Anu garwane Pak Kangko. Ya ini nek kono. Kese suaramu kaya ngene sapa? Garwane Pak Kangko. Mbak Dwi. Nggih. Dedeke nggih pun padha. Pas aku wayangan ning kene meh kleru kok ya. Suaramu ki kaya Mbak Dwi nek dong masuk angin. Ayo. Wis arep dadi ya. Lha niki suarane sing rame. Aku ora butuh pangalembono, sing menilai khalayak rame. Nek kowe ngerti sing ngendangmu muni piye? Pas ketetu ngono wae tut ngono sing ngendang. Rapopo to Le. Ya. Sandang Anggit Raparnaka lho. Boin kok. Oh, Boim to.
Rasa do padu dhisik le kowe tak gawa ning Alfalah ki ono aja apa apa. Lho piye? Aku ora kok ungkit-ungkit lho. Ning jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Sejarah. Kowe ngejak sapa? Boim. Mas Anggit. Anggit ku ya dhisik ning kene jek BB. Terus Yo tak sowanke ning Alfalah. lah kowe pangkatmu ning Alfalah ki apa le? Gedibal. Mbak Mimin. Mas Anggit mung sowanke ning gone Alfalah pondok pesantren Pak kalian Ustadz Pak Ustadz. Setia. Lah upama kowe tak sowanke gelem ora? Purun ngoten. Sowanke ana ngersaning Ayo no, iki sing angel wis aku. Sandang sak lawan pangan, isine donga tetulak wis. Iki mau. Malah cerita. Sandang kelawan pangan. Ya coba. Saiki nek Mbak Mimin swara kakung wae, Mbak, coba. Asline. Nggih, Pak. Wah. Sapa kuwi? Sukimin. Yo Min yo. Ya iku Soto. bagian nipo Up. Suara wedok, coba. awang melek Up. Suara lanang. barna Ya bisa. harimau Wedok, lanang. Lho saiki tenan. Wah, saiki wis kaya Ketok, abri. toh. Wis arep apik. Wis arep apik. Entenono aku selawe tahun kas ora wis apik. Lah nek tesentan jenengan wong tak niki lho pri. Lah wong kon petak nduk. Kowe umurmu pira? 73. Lah iya, selawe tahun ki wis suwe ki. Lah iya kok nek isih enten mbok wonge dongake umure Oh, iya. cukup umur, manfaat, murakapi Pak tuwa cukup. wae. Nek dawa umure nek ras ngopo getih-late lho. Oh, dadi cukup. Cukup umur. Tak nggih ngoten Pak Mas Gatot. Sing tak urus ki tela-tela. Aku wingi anu di ora dijak Mas Gatot sing pas wayangan. Oh. Lah ngapa? Aku ya ampun luputku ngono ndi salahku ngono. Pokok minggu wingi ra katut aku. Jadwale ana wayangan mbok pleret ngene ora apa. Gusti Allah ra rasane. Kowe iso to. Sopo ae? Apa ya? Dari larang. Kok sik Sopo wae? kok tembung sak klimah nglarani lho. Kok larang lho. Aku ora melu-melu. Ora. Ayo priya aja ngrembug kono nang wilayah Klaten. Nah. Menika ingkang disuwun Ibu Tumiono menika langgamipun mujiwat. Mujiwat. Kene mujiwat menika larasipun pelok barang. Nggih. Menika dipun gantos sambung wanci dalu rumiyin nggih. Ya ngomong to. Kok mujiwat ya aku berikut. Kanca kerawitan siap nggih. Kerawitan pedalangan. Wah. Ja sembrono lho iki dalang kabeh lho. Ha iya. Jeneng ngegong ki nek wis Pakde singgih kurang piye. Kae adikku Mas Kris Kris. putrane Mbah Jio Mbah Ampir. Ya, mangga yo. Sing gedhe panepuramu dan mas bebujanmu cicinta hatiku sambang umur cindalu Rebih
monggo Nyi. Minta boyo yen to sida urip lan ati gas kita jaya boyo terus lair bablaske seragenan memanismu Mas. Terus bisa Nggih. Kang Gareng sing urung digarap. Ya. Iki ana sing WA, lumantar WA. Nggih menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki Dalang Tomo Pandaya dan Ki Jalu. Niki nderek monitor saking Pondok Pesantren Al Falah. Matur nuwun. Minta lagu Lurik Pedan. Semoga Bapak kita mau Pandaya Ki Jalu dan Ki Bagong Darmono sukses, lancar dan laris. Allahumma amin. Nggih. Lurik Pedan ki ya anggitane Pak Timasan. Nggih. Ya. Apal ora, Lek? Ya apal. Nggih. Nggih. Mangga. Nggonku kok ya ora neng WA masuk lho, apa HP ku peh kok ngene iki. Pripun to, Pak? Santen niku. Mbak Mimin iki piye, Pak? HP-ne jenengan poliklonik kok. Anggere eneng SMS masuk kok gadekan BPKB. Nggih. Jane ya mathuk jane. Niki umpami mboten seklimah BG diaturi minggah panggung. Mas Bagong kepareng bawa lurik. Sak bawa-bawane. Ya metaramke Slendro Sanga aja Mas Bagong Darmono nyuwun kanthi sanget ya.
Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca dalang baik-baik. Baik. Tetap dilanjutkan. Matur nuwun. Baik-baik. Nggih. Pak Biki wonten tengah, Pak. Nggih. Derek Bingah. Sampai hari ini teman-teman tetap semangat. Semoga ngantek nanti tanggal 9 Desember tetap semangat. Goleki dulure, goleki rombongane, terutama kanca niaga dikompake kabeh untuk milih dilanjutkan nomor 1. Sampean nggih Van to? Nggih, Nur. Fan sampean jenenge apa? Sukipan Fans Club. Lah, itu harus digerakkan mulai dari sekarang. Pacangan kula nggih anu dikasuwun nyoblos nggih. Yai Klaten. Nggih. Sapa? Ya ana rung dipublikasikan. Sapa? Nek dereng positif. Togok Pandaya. Nggih, terutami atur panuwun dumateng keluarga ageng almarhum Simbah Tuki Menteri Widodo yang selalu mensupport malam hari ini dikirim snack sama sate ayam. Alhamdulillah. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Pokoknya siap memantau wiwit saking Pak D Tumiono, ugi Pak D Parno, ugi Ibu Warsini Tumiono, ugi Ibu Haja Sri Mulyani. Tunggu mawon coy, insyaallah nanti lain waktu lain Jumat nanti Ibu akan rawuh mriki. Bismillah. Ya. Mugi-mugi saged mensupport panjenengan sedaya. Nggih. Iki awake dhewe rumangsa keputangan Mbak Mimin, Mbak Apri. 4 tahun Ibu Mulyani memimpin. Beliau sudah mikirke wiwit saking para kanca dalang, seniman ketoprak, seruntul. Nah, niku ngurutke, ngirapke lan guyubke kabeh kanca-kanca pengrawit ugi para kanca dalang. Dados menika ujub saking para kanca anggenipun tansah nyengkuyung mensupport beliau. Semoga tetap dilanjutkan pembangunan sampai 2024 dan tetap memihaki para warga seniman seniwati Klaten untuk lebih berkarya lebih baik lagi. Amin. Nggih, dadi Tidak hanya mensejarahkan ya ngopeni nggih Pak. Nggih. Nyoto fakta. Deben niku per tahun anggarannya 1, sekian miliar. Lah nanti Bu Sri Mulyani jadi lagi insyaallah jadi 2, ngono kan ya lumayan gitu. Jadi berpihak pada Kanca-kanca seniman. ben malam minggu wayangan kaya ndek ben kae. Ngaten. Kula dawan bawa nggih. Bawa mangke dawahke lagu lurik. Sagalak-galake Simo Sindenipun enten pinten Mas Bagong? dalem Pesinden. niki Nggih. dalu niki Nggih, mang tepungke Mas. lah kula malah mboten tepang lipun sing asta panjenengan sedaya pripun to Menika wonten 3 Mas Nggih, Gareng. mang tepungke. Ingkang jejer debok menika Nggih. Mbak Sri Mulyani. Weh. Saking pundi no? Ganti warna apa Bayat? Mbak Sri Mulyani menika saking Bayat. Bayat. Putranipun Mbak Sitrun Raja. Lajeng ingkang tengah menika Mbak Nina Nagata menika saking Bawuan Kemalang ya Klaten. Lagi dadi artis. Dadi artis. Nah. Terus Menika wonten Mbak Sinta. Sinta. Saking Jembul Trucuk. Cucuk. Nah. Trah jembul. Nah, dadi ki wis Klaten Klaten kabeh. kabeh. Kula saking Laladan Karang Nongko. Ora tekon. boten Saklenipun Pak Kasim Purwasita. Nggih. Kecamatan Ngulon Sarean Ngalor. Baru pindah kakak. Mangke lurik-lurik kersanipun dipun aturaken dening para kadang-kadang Widowati tiganipun. Kalih jumeneng monggo, kalih lenggah monggo. ngangah-angah mongso janmi Kula nyuwun susu jahe Mas Bagong. oke Yanto Pak Dalang susu jahe Kagak gregel nih Mas Gareng. Susu. Mboten kok ngen kula tesih. watara watake siya dalang-dalang nggo bojo ki ya kacek kok. Kamburi kelir unjukane napa Pak? Wah.
Gurung Budeweni kanggre nawani sing kakung. Mangga. Kabeh kewan padha. Sampeyan nyengok sik. Kaya Bu Dewi. Dipersani Pak Wita iku. Nggih nyuwun kabeh kewan padha jare wedi. pripun Ya wedi bali. wedi bali Wedi ro kowe lho to Bali. jenengan ajane kok ya lali lho cakepane Iki piye lho? kok jlomprongke calon pacangan lho jane padha wedi kok padha bali lho ora yo ngene ku ora yo Sing wani nyengeni Pak Wito kira gur kowe. ngaten kok ora nggih ngembet asma panjenengan to ngoten niku sesuk apa dibaleni melah lho oh Mas Wit. nyengkok Mas Andi Mas Wit nyengkok anu Mas Andirono panjen sewu budi pekerti unggah-ungguh ya kudu dienggo Menangsa wenang wenang. sing bener ki menangsa napa Mas? Wenang-wenang. Oh, lah kok eneng sing menangsa uga-uga. Sapa kae? Ing madyaning jalani idi kur saiki tanpa duka Ya. ya Ji loro. kok terus ditibani kendang Ya. tanpa duka lumumpat kecemplung Ya sindene. Luri weton pedan tur lumayan sing agem sajak kepranan luri weton yojo madyan prasaja sing agem katon gembira sing katrosa murike Solis, enggak Mbak.
Nggih. Matur nuwun nggih Pak Tomo, Pak Jalu. Kula sing matur nuwun Mas. Kula tak mandhap ampun lali mangke ngujiwatipun. Ngujiwat. Matur nuwun monggo. Angga. Nggih. Ya ngujiwat diaturke. Dipun aturaken menika sinten sinden tasih 3 menika. Ya 3 digarap bareng. Oh, kesarep-sarep. Mbak Nina kalian Mbak Sri. Mbak Nina, Mbak kalian Mbak Sri Mulyani. Belok barang. Nggih. Ingkang asta gender Mas Hari Sukamto. Manten anyar. Nino nano. Monggo. Kalian jumeneng ki pancen ki sinden. Oh, monggo. Nom sedaya niki nggih. Monggo Mbak Nina kali Mbak Manyul monggo. Regenerasi pesinden seniwati monggo. Mbak Mulyani. Monggo sedaya kuaturi jumeneng. Anu Mbak Sinta monggo. Mbak Sinta. Ya wong ayu. Anu. Ajar kendel. Pinter nek ra kendel ya engko ora maju-maju. Kenonge siap le to rinto. Wah, ngenong madete ora jamak. Wah, Cetha. nek warak niku jar. Ora ya ora. Iya. Mbak Apri, Mbak Mimin. Wahyu Kala Siba. Sawerane neng Mangka. Soto. Mangga. Langsung menika. Neno, ya yo nganggo. Wah. Monggo Mbak Nina napa Mbak Sri. Sing ngatur Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Ya. Sapa sik Le? Urut kok ngendi? Sing seko mbayat sik. Oh, Mbak Nah, Manyul. Mbak Monggo. Manyul. Mangga. Dahni Mas Mustika ning Aduh. Bukti mung sembrono e. Diladeni susu jahe tenan. Ya langkung prayogi. Meno. Menika saking Buntang ugi monitor. Salam ngageng Bagong Darmono tuwin para ngadang dalang saking Ki Hono Pandaya. Monggo Kak Sinta. Enggak. Kak Sinta monggo. Saking Jembul. Mbak Nina. Ya. Ayo. Iya nak. Apa? Ayo. Oh iya. Mangga. Mira. Ya. Nyernak kelung krahlan lesu. Mangga. ngilangke rasa samat. Mbak Manyul. Terus naku sudolmi Ngujiwat menika anggitanipun swargi kakekne Semarang nggih Pak Wito.
Oh nggih. Nggih. Mangga, yuk. Mbak Sinta. Nyuwun penacahe Mbak. Ya. Sitere cetu. Mangga. Mbak Nina, Mbak Sinta, Mbak Sri Mulyani. Kang Gareng, Nggih. iki ora suwe meneh. Iki ya nyuwun pangestu Klaten mewakili ya ki mau lomba dalang, ya ta? Dalang cilik karo dalang cilik karo dalang remaja. Remaja. Dalang cilik sing maju ya ki mau adikku Hanung saka Cawas. Dalang remaja Mas Kasih putra Mbak Giyah. Hanung ki putrane Maklik Gandung. Mas Gandung. Nggih. Nah, muga-muga sukses. Amin. Yo, lagune apa? Monggo. Nyuwun sing gayang. Oh, sik, kalau si boy mah piye? Lah monggo Mas Lair pripun? Mas Lair pripun Mas Lair? Monggo Mas Lair. Itu Ya. Wahyu. Ya namik to, Lek. Ya, Mas Lair pinarak mriki. Njik kemen anu. Mereka saking Mas Ragil. Karo Mbak Sinta. Oh ya, Mas Lair karo Mbak Sinta. Ayo. Perkara saweran urusane sesuk karo Mas Ragil. Ya. Iya. Jumeneng menapa? Ah wis mlaku. Lah iya. Ya, monggo. Wah.
Sinta, oh Dek Karo Mbak Sinta. Dek Sinta Narulila. Oh, Sintanipun Pak Kusni, ayo Nduk Sinta. Nggih. Oh, karo Mbak Sintane Pak De Soran. Nggih. Oh, tak kira Mbak Sinta Trujuk. Nggih, wilujeng dalu Mas Lair. Wilujeng dalu. Pripun raosipun ngrasake wong balung pripun rasane? Pegel aku. Ndek puno gawe ringan. Wah. Shot wae. Oke. Ya, monggo. Pundi Mbak Sinta? Monggo Mbak Sinta. Nah. Ya, Nduk Sinta. Ya. Mbak Sinta, Putri Soran. Mbak Sinta. Dek Sinta. Mbak Sinta Soran to? Soran. Dek Sinta Narulila. Engko sawerane tak jalukke karo Mas Nanda, Nduk. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iya. Siap? Mbak Sinta sampe siap? Ayo Dek Sinta. Nggih. Sinambi nenggo Dek Sinta Nggih. iki diwocoke sisan, Nduk. Heeh. Nyuwun lagon lewu ngagem bawa saking keluarga besar Padepokan Tirta Kencana Bugel Krakitan Bayat Klaten Ah. mendoakan Bunda Sri Mulyani semoga tambah amanah mewujudkan Klaten bersinar tanpa korupsi, bagya mulya warga masyarakat Klaten. Lanjutkan. Lanjutkan. Oke. Lanjutkan. Kagem Bapak Sunarno SEM Hum, anggota DPR RI Komisi 4. Nggih. Semoga amanah mohon bisa membantu dengan dana aspirasi mengembangkan kawasan pertanian Bawon, lapangan Lapangan tembak di Trucuk dan Bayat sebagai wilayah argo wisata karena bisa ngeling ke objek wisata Jombor. Ya. Nggih, ngersakaken tembang kangen. Oh nggih. Tembang kangen. Monggo. Monggo kalau sibuk. Mas Lair, yo. Ya. Mriki Mbak Sinta. Wah, jan. Ini Nduk. Nika buka demung menapa? Ndang. Ngaduh. Kirian sing balung ganti. Jane Wah. Wow. apa akur wong loro iki? Yo, monggo. Oke. Siap. Monggo Mas Ragil. Jumeneng Mas Lair. Ya. Rumeksa ingsun lakune sedaya wara kelawan mekak hawa kang durhangkara senajan ketanten tayangan tansah gawe rupeta hingga pupusing jaman Wanggo kalbu samudra pepunton ing laku tumuju dhateng Gusti datang apurba dumadi manggaling kawula Gusti retek ati bakal dumadi mukti ingsun tanpa diranti. Sumebyaring suksma madusarining berita maneka warna prada bangun praja sampurna sangkala tidha moksa kala pendunyata sirna tiasing rasa mardika Kita, kita yang berlalu
Sekar ing waya-waya Satrio Toto Senggoto Wiratama Sewu Kartiko Ketaman Mayu Kolosito Sing tresno tandha luhing netra rasa rasane ati kadya tirta kang suci awis tara japa mantra kondang dadi pepadang balilahing sang menang Sawoto tali saking bawana Tasik-tasik koro Ekasono asmara waya Srinadya kawasito Ini sudah enggegono Ise Matur nuwun. Matur nuwun Mas Jalu. Nggih. Nuwun sewu Mas Lair. Piye? Biasanipun sesipun apa? Lho, takoni tanggung jawab kok. Walah gaya. Ngerokok mboten. Dan Ji Samsu kersa? Mboten. Oh, nggih. Oh, lingak-linguk iki apa? Enak gaya enak. Nggih. Nggih menika wonten awala. Nggih. Menika Mas Nanda badhe nyumbang lagu duet kalih Mbak Apri. Pripun cocok nggih? Cocok. Cocok. Oh Mas Bayu aja sing nendang. Oh. Ora wani. Iki Mas Nanda iki sing ya arep mayang lho. Oh, Arep ndalang. nggih. Tanggal 7 November. Iki para Memperingati kadang-kadang. hari wayang. Para kadang-kadang dalang Nggih. disuwun supaya berkahi. Nggih. Ngerteni alang ujure Mas Nanda. Nggih. Kadawi menika ingkang ngasta ingkang nggih menika Mas Arinto. Kowe Mas Rinto ya. Pepucukipun Mas ndarang, Rinto. Sip. Monggo Mas Nanda. Ya Mas. Monggo Mas Nanda mriki. Halo. Anu. Mbak Apri, halo. Yo Oke. Yo diladeni no. Ayo kene tonda kowe iki nyapa lho ning Wah. kono iki. Rene. Piye lho? Kok Kowe aja ngono kowe kok kena tipes neh lho kowe. Kaya sing tak kandhake ning ngarep. Kowe ndek kemampuan nek rawani tampil, kemampuanmu tidak akan dilihat oleh publik. Ayo kendel. Kowe karo Lekmin kok kaya piye? Kemajon yo ora prayoga nek keweden kisinan yo ora trep ngono lho. Ya. Mas Nanda. Nggih, dawuh Pak. Pancen resikone dadi wong bagus ki ngono kuwi. Lah. Nggih mboten nek bagus dadi kruyuk ngeten. Wong arep foto karo aku antri, wong arep foto karo aku antri kok kowe tak cedhek kok kipo-kipoe saja apa aku letek menungso apa piye? Gulu mentingmu lho. Kucing. Kene ajak Bulu karo apa? Bulu menjing. Cerak budhe kene. Nggih, Lagune napa? didhawuhi Pak. Anu nyidam sari. Sing ngeten iki lho. Pitung sasi lawase. Ora entuk rezeki. Nyidam sari. Kowe jam sari kok kaya ngono piye? Kowe iki Lah, pitung sasi. Kowe kangen kuwi. Oh, tak kira wis ganti. Oh, kangen ta wis ganti. Ayo body language-nya sing tengah tenang ndak ndarani kowe grogi lho, Nggih, tenang. napa lagune napa Mas? Tembang kangen napa monggo. Nganu mawon, lali janjine. Lali Oh, janjine. Lho ngijoli tembang kangen mau sapa le ngersake mau? Saking kerakitan. Oh, saking kerakitan. Monggo kepareng midhangetaken. Mas Nanda, Dawuh. jejer Mbak April, Mbak Mimin rasane pripun? Pilih ngendi jajan sapa kono apa kene? Ya wis Rasane piye? padha
Niki jejer manol ta nggih ngeten iki, Pak. Atos kabeh. Manol. Lemak meki lho. Lek padahal tukang usung-usung ning pasar lek dhewe. Le Kok kowe ngeten ngerti iki. nek jauh kertu anu anggota ning pasar legi. Lah ketok metikal iki. Lah colek-colek. Gak. Niki Mas Fauzi mboten joget. Nggih no sisan. Sekalian apa mboten? Jek. Mas Fauzi. Mas Ardi sisan. Ya. Mas Ardi. Mas Ardi rene dimiki. Monggo Mas Ardi, monggo. Dimi dundulmu. Tak kira dimiki. Yo bahasa mbok ora kok dimiki kok kasar banget lho. Lah paling men ngecit. Lah kan Mas Ardi sih cilik, ngono lho. Ora coba nek njaluk nyonyor lambene. apa ndek potensiun kok asik karo Ayo Mas Ardi rene. Mas Fauzi, Mas Ardi Mas Ardi, ayo. ayo. Monggo. Kayak sing nyanyi kowe, sing joget Fauzi karo Mas Ardi, sing ngendang Mas Bayu. Wah. Sak jodoh rene. Lah. Kowe milih sing ayu apa sing gempi? Gempi aku nek sing ayu nek ra gempi nggo blangkrah apa? Elek sithik kuciwa sithik nek gempi. Dan jek milih jek iki yo ayu iso mojak engkol. Wong gocat. Engkol. Golek ramban ya wangun. Gitu lho. Blandong kayu ya wasis yo rene. Ya, monggo. Astane sing sakit sing ndi Mas? Niki. Oh nggih hati-hati dhewe nggih. Nggih rasati yo. Kuwi ngelingake nek dikeki tangan sehat aja kabeh barang dimek-emek sing duweke aja dimek-emek. Siap-siap kok bengi sawanen. Wong loro iki jane patut dadi punakawan ya. Heeh. Sing ngene iki tak gareng. Lek min patut dadi Petruk nek kuwi. Ya ketok to. Iki jajane bokong apa cercoran? Oh, atos. Kok ya tanganmu gratil. Tak kira lek empuk tibake atos. Dek kumpuk ya ndak, dek kumpuk ya. Mbok ngatos. Kaget aku tak kira lek salaman to. Lek tanganmu rene memek ngono. Ha kok di sing gone pondasi. Mas Bayu. Badhe ngendang janjang yo. Oh, ning kene. Ampun. Aku gak melu-melu sek. Amreki wis sampun meling. Kok do kendel-kendele iki lho kok anu Ah, iya. Mas Bayu disuwun ngendang kok do kendel-kendele. Lah nyapa kok Lek jawab kok wani-wani ning. Ning Ya aku prayogane rawani pancen ya ngaturi ngono. kok. Siap. Ya, wah ngendang Mas Bayu. Mas Bayu. Lho Jek, wah tanggung jawab lho Jek. Nek kok ndokete kudu apik lho. Biasane ngerjani kok, nggih. Rejane genti sakniki. Esemipun rumiyin Mas Bayu, esemipun rumiyin. Nah, Mboten. Mas Bayu ki eseme sing ra nguwati apa. Nggo karang nangka karo Solo cerak ngono kaya apa bablas. Pepe ngono. Arep ngopo? Wong wedok ya arep playu jaman Ora ora ombo. arep nanding-nandingke. Wedok apa? Nek ning Mas Bayu we nek ngalem Pak Wito Sing ya. wedok iki lha apane? Kaya enek wong wedok lerekane suwek iki ngene iki. Dengi wane joglo tumiyono lerekane suwek. Oh alah, lek ngesane rekosomen we. Dane lek pas mak tok ngono. Ada yang menonjol tapi bukan kemampuan. Mbok aku gak ero aku. Fauzi rene to lewes tuwe dhewe-dhewe kok. Wah. Oh ya Allah bejamu tok le tuwa ya. Ora apa-apa. Jan kaya karo mbae. Marah. Ya bener Pak. Maksudnya ngomong gak rono nyawang sak kelibatan wah karo mbae mesti gak rono lho. Basa kowe tak kalang-kalang kok kowe mbok cetakke. Arep ngomong nek aku tuwek ngono ndak kalang-kalang. Sing penting tole Fauzi tenanan ya. 21 tahun. 21 tahun karo 43 lho. Ya ora pareng no. Ya ora pareng no. Bu semangat ra Ora apa-apa. ojo. Iki tontonan lho, streaming sakalam donya mirsani lho. Tontonan juga tuntunan. Lah iki. Lah kan Dah ya. ngono. Ojo ngambung. Nek pengen diterapi ya ora apa-apa dhewe. Lah pengen diterapi kok. Jane karepku ora, karepku. Alah. Rasane piye Mas Fauzi? Dodo mburi. Apa kuwi? Ger. Ger. Anu Mas Bayu nggih ngersake. Ora kok. Fauzi itu mbak
cucukan Mas Bayu ngersake Mbak Mimin ndadari Mbak Cindi Mbak Silada. Anu kula konfirmasi nggih napa mboten? Ora ya sing ngersake kudu kono. Iki lho. Kae lho. Aja. Aku tak melu ben padha butuhe. Oh, alah. Nang ngene iki wis aman padha butuhe. Malah ketularan. Aku jengkel aku. Tak melu ae ben ngono. Kaya ngono ki saru. Nggih, Pak, saru, Pak. Bareng aku ya tak melu. Aduh, alah ya, nggo kletik-kletik Pak Tomo apa kok ya priya sungkem ya priya. Ayah Tomo mulai nakal. Oh, aku wis tuwa, Pak. Ayo priya. Monggo. Monggo, Mas. Yuk. Minggu sing tak putus kowe ngajak ning tawanganmu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe awan sono tak esep yen tak telepon malah kok mateni bakal aku mangkel yen dapat tok mau mesti lali janjine takane alasan Asik. apa wangi sing teko kadung dandang kowe ora teko Nyapa? gak apa-apa Kok kaya piye ngono to rasane? Nandai gretuk gabuse polahe kaya ngono nek tenanan ngono apa ora kowe iki entek-entekke Kaya ingin ngono to. Ayo ditenani. janjane kowe Takapun tak jukriyane hatiku sudono kowe kentan karo Ayo Pak Uji digoyang. Masuk yuk masuk. Sambol. Minggu sing tak
Lek. Aku bagian Ya. Kowe madhep apa rene? Lah men sok ngrasake tuwa barang ngono piye? Ya. Jan-jane kowe nengen Sajakmu priyani hatiku sujono kowe kancan karo wanita. Tepuk tangannya mana untuk Mas Bayu karo Mas Nanda. Mbak Nuwun. Nggih. Mas Bayu. Oleh Fauzi sama Fauzi. Jangan anu berpuas diri kudu tetep sinau gladan men pinter kaya Bude Mimin ya Dole. Lah. Iya, Mbak Mimin, Mbak Apri. Jalan. Sareneng wanci winates gitu. Wonten lepat nyuwun pangapunten bakune para kadang dalang siap mendukung pasangan mulya coblos nomor 1. coblos nomor 1. amin Allahumma Amin. amin Ampun nggih. kesupen tanggal 9 Desember. Ya. Nih. Monggo binjang dipun lajengaken tanggal 1 November kanthi dalang Ki Pantut Sutanto. kalian Dwi Yudi Boim. nah nggih, monggo hadirilah lewat streaming nggih. Mas Boim prihatine dikendeli wong Jawa ki men wayangane sesuk tetek lancar. Mboten cara Pak Dekasi nggih bener. Mas Tantun kali Mas Dwi. Dadi jenenge Mas Dwi gen rada mumbul. Engko terus celebut. Ora.